L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Layang-layang kepon kape songko proyek sabaku di endek ake sak wetoro sak njuruni 6 sasi. Iki anggone Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki matur nalikane ono ing wawancara karo wartawan ono ing dina Senin tanggal 1 Agustus sing wis kepungkur. Miturut Bapak Presiden Santoki bakal ono Presiden Sheila Komesi sing bakal meriksani layang-layang kepon kape ono ing peraturan administratif, laku-laku, lan papakan pangre. Ono dina Setu tanggal 30 Juli sing wis kepungkur, pemerintah Suriname wis maringi uningo ono ing Kabupaten Koroni pap kepon-kepon kanggo warga Suriname kudu intuk pakaian sak kepon. 103 penduduk songko Koroni diparingi layang kepon lan piso nompo. Bapak Presiden anggone matur pap nyambut gawe 2 taun kanggo masyarakat supaya bisa nompo layang kepon. Listrik kanggo Kabupaten Koroni bakal ditambahi karo solar plant sing kira-kira bakal maringi paowahan listrik 9%. Songko sentrale srengenge listrik sing wis dijumengake ana ing dina Setu tanggal 30 Juli sing wis kepungkur miturut Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki kudu bisa mbangunake Kabupaten Koroni. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi dins Suriname.